Ngono to. Dia to mrene ngono. Orang wetok ta. Ya ini kan ya lho. Iya, lho. Oh to bro iki. Kait nyemplungno iki bolo. Ternyata ono iwak. Iki diuncal mana iya iki oleh babon. Ada pergerakan. Kenek maneh bolo. Wis hajar terus bolo. Aja ngono Jun. Aja ngono Jun. Kau nang bolo aja ngono Jun. Ayo ayo. Opo ngene bolo. Ndang limbir ya lho. Waduh Jun. Iki kober Jun. Lembir ya Jun. Opo. Oh, matur suwun sak Jun. Lho ngono lho langsung matur nuwun. Sok Jun, Jun mendelik amren Jun. Jun. Oh, masuk masuk. Masuk. Sapiro. Lah iku ora iso walai. Ril bolo iki. Ril. Iya gua ajur. Ajur dadi ku iya. Modar.